warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngaturaken pawartos lelayu saking ponggok setunggal sakintun saking Pak Kamijan saha Bu Endang, Pak Semi kalian Mbak Sukap saha sedaya keluarga. Sampun seda, sampun kapundhut wangsul wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala almarhum Mas Kristiantoro utawi Mas Keli, putranipun almarhum Bapak Dukuh Murjini. Kaparingan yuswa 29 taun. Seda dinten Rebo Wage kala wau dalu wanci jam 2:30 setengah 9 dalu wonten ing Rumah Sakit Rahmah Husada. Lan jenazah almarhum badhe kasarekaken Kemis dinten menika wanci jam 2 siang wonten makam suci Tegalaya Ponggok Setunggal. Lan estu sedaya ahli waris lan sederek mawantu-wantu panjurungan donga panjenengan awit saking sedanipun almarhum Mas Kristiantoro. Lan nyuwun barokah ziyadah nyolataken jenazahipun almarhum. Niki mengke badhe ngaji sareng-sareng nyolataken jenazah wonten Ponggok Setunggal RT 7. Wonten Ponggok Setunggal RT 7. Dul kilen rika nika. Ngene biasane ngene almarhum Mbah Dukuh Murjini zaman semanten. Lan estu sedaya keluarga saha ahli waris ngaturaken sanget agunging matur nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane man sapane wong badah kang ketok ngetokke sapa man utawa ngawiti sapa man jafan. Ing jafan apa maknane?
Badak netep. Kasar. Kasar. Mansapane wong badak kang netep sapa man Java mongko kasar sapa man. Waman sapane wong itabanga kang manut sapa man asoida ing buruan ghafala mongko lali sapa man. Kanjeng Nabi nate ngendika ngeten iki. Sing sapa wonge netep Java anu napa badak. Mula terus panggonane diarani Badiah. Badiah siji panggonan utawa siji desa Badiah. Lan ana wong wedok jenenge Badiah kae desa. Jenenge ming desa. Lah sing sapa wae netep nang siji panggonan riku niku mongko bakal kasar. Keras. Ya biasane kan anu napa jenenge merasa merasa nggone merasa kaya sing ngerti sak kabehane kono ki dia karena wis netep ning kono. Mula rada kasar. Sing sapa wonge manut buruan berburu kok sing diburu dinut. Mlaku nendi, mlayu nendi dinut wae. Mongko wong iki bakal lali iki engko. Mbok iki rasah dimaknani dingen secara keterangan mentah-mentah tenan jenengan berburu. Iki terus weruh sing jenengan buru niku mlaku mangtutke terus ora jenengan mah lali. Ngarepe ana ri ngono kepidak, ngarepe ana jewokan ra ngerti. Karena le ngetutke mripate nginceng sing diburu niku. Iso lali tenan, wong angger ngetutke buruane dadi lali tenan. Jogangan ra weruh, telek dipidak. Lah iki rak ya sanepa to. Berburu kok berburu duit lali bener tenan. Ngoyak duit terus engko wis lali kebeneran. Hubud dunya ra'su kulli khati'atin. Seneng donya iki dadi sirahe sak kabehane kelumputan. Pancen anu biasane angger muni ngoyak apa sing diburu iki wis lali kabehane lali kiwa tengene barat. Berburu rondo, wah bahaya. Bahaya iso lali. Iso lali kiwa tengene. So anu apa kae jenenge? Lali isin. Termasuk nek berburu rondo iki lali isin. Terus rada ratek ndek isin. Ya rada nekat-nekat sithik. Wah, lah rondo iki resikoe. Iso anu tenan. Wong anu entek kok. Poman ki iso entek poman. Berburu rondo iki bahaya. Iso lali sekabehane.
Ya werna-werna lah iki pokoke werna-werna lah. Berburu sing jelas iki berburu niku ngelalekke ghafala. Ya nyata sih. Berburu. Lah niki nyatane ya wong ahli badia iki sing manggon nang kono ngono dikai kebenaran misalkan kaya Abu Jahal Abu Lahab merasa wis nang kono kecilik iyik-iyik buasan gede dadi wong pengaruh dilalae balungan gede-gede dadi wong-wong sing disegani ning keyakinane sirik gek yo nek dibenerke titik ora nrimo iki dibenerke titik kowe ora nrimo malah keras masalah kasar ya malah wonge kasar ngantek ndingen-ngen arep mateni Kanjeng Nabi barang kok ya nek wis ngono ki angel sih aja neh masalah kuwi wong ming masalah napa ya istilahnya nek kaya kiai wis kiai kae ngajari santrine mulang santrine macake kitab ning santrine itu kan selalu memberi penekanan santrine kon nampa keterangane kiai kuwi. Mesti dikon nampa keterangan, kon nampa penjelasane karena merasa kiai kok ya. Santrine kudu nampa keterangan sing disampaikan kiyaine kuwi. Ya dalile akeh. Dalile ngaji lho iki Qur'ane hadise misalkan dadi aja keloro-loro nek ngene iki aja keloro-loro wong pancen intine ngaji iki nggo benerke sing maune salah ben bener sing maune ra ngerti ben dadi ngerti ya ngono to ngaji sing ra ngerti ben dadi ngerti gek engko nek wis ngerti manut sing maune salah ben bener gek engko terus gelem bener ke kuwi akone kiai ngono kuwi ning kadang kiai dhewe dikai keterangan sok ora gelem iki sing modele rada rasib ki ngono kuwi dikai keterangan dikai kebenaran ra gelem nek ana wong sing arep ngekeki kebenaran malah kepara ora disenengi kiyaine iki ora disenengi malah padahal kuwi arep ngekeki kebenaran. Kula dadi rame dadi geger kok ya. Iki wong terkait karo itabanga utawa terkait karo bada Jafa kaya waman bada Jafa. Wis saiki nek sing geger ning sosmed rak kuwi. Mbah Kyai Marzuki Mustamar arep ngisi ning Rembang rak ngerti-ngerti dikirimi surat karo oknum dijaluk kon ra teko. Kamu kok sing ngirimi surat dudu panitia pengajian. Sing ngirimi surat dudu pejabat setempat ning mengatasnamakan para kiai. Jadi njaluk agar supaya Mbah Marzuki Mustamar tidak rawuh atas nama para kiai Rembang. Dinggo jaga keadaan Rembang agar supaya kondusif. Wah, niki dadi geger yo terus tanda tangane 6 09 ngono ngisore jedet kiai-kiai. Lah sing salah siji tandangan niku Gus Idror. Gus Idror Maimun dadi putrane Mbah Maimun Zubair sing nang kono dadi tokoh utama disegani warga masyarakat dihormati para santri melu tanda tangan ngono kuwi dadi geger kok ya wes penilaiannya warna-warna sing jelas salah satu penilaian itu para kiai sing tanda tangan jaluk Mbah Marzuki Mustamar ora teko niku ternyata gampangane mukibin ki pecinta kabib lho. Jongos kabib kuwi. Dadi nek karo kabib munduk-munduk seneng kuwi.
sing tanda tangan ternyata sebagiannya mukibin kabeh. Kayak Mbah Marzuki niku nek nerangke kabeh ngono kae. Kira gemang terus ngamongko cetha kebenaran. Awang Mbah Marzuki ini kena nerangke penak bener sih ora oleh teko. Alasannya lucu nggo jaga agar masyarakat Rembang supaya tetap kondusif. Seolah-olah nuduh Mbah Kiai iki nek ngaji merovokasi, nek ngaji nekake kekacauan, kekisruhan. Kamangka Mbah Marzuki Mustaman nek ngaji penak banget. Selalu benerke sing salah, ngeluruske sing bengkok, ngekeki ngerti sing durung ngerti. Aku kudune ya kiai-kiai iki ya kudune ngono kuwi wong cetha wingi ora ngerti tentang kabeh nek nasabe batal. Nek saiki wis ngerti iki kudune ya wah ya niki iki gemang. Dikai keterangan ki dumeh kiai terus ra wah. Dua tiga kan yang sosmed iki ya. Pancen mukibin iki kacau padahal selalu ngaji merovokasi rakyat malah kabeh kuwi jenengan ngrungokno ngajine Bib Rizik kae. Wah wis ngejak perang, ngejak kisruh wae anane. Aku to karo ngacung-ngacungke parang. Nek lafate wangun bunga takbir. Allahu Akbar. Oh buat. Bahar kae jajal piye wis ngono kae. Ora ana zuriyah Nabi kok ngono kuwi. Ning gandeng wis kebacut dadi jongos, buta kebenaran, dibenerke dilempengke do gemang. Mula nek ana kiai sing arep benerke, nglempengke ngono kuwi dicekal. Iki berarti wis buta, jenenge wis fanatik nek ngono kok ya. Ki hadise nemu iki lho. Lah ya karang wong ki nek wis kebacut netep ning kono terus kasar. Sing jaba sing apik sing kualitas kuwi ditolak-tolak. Kamu kok yo oleh apa to wong yo mung ora oleh apa-apa. Nek cara mulyake Kabib nganggo paham nek iki duriyah Nabi geblinger wong udu tetep udu duriyah Nabi. Nganggo tes DNA ya udu kabeh. Agi Quraisy Sihab sing kalem gawe dudu JKI. Dudu duriyah Nabi. Dhek ngakoni nek dhek omong ngalim pinter dadi arep lemuni Habib kae tetep ngakoni nek aku dudu duriyah Nabi wong dites DNA haplute ora jil. Jenengan ora mengikuti kahanan kok ngene iki kok ya pokoke ngaji mulih pakane gethuk turu. Rampung urusane. Ora tekan mikir kok. Waning marai mangkel tenan sing do Kabib-kabib mon cetok kuwi iki ora ana intine. Kowe iki mencintai kuwi, mencintai dzurriyyah Nabi iki wajib. Ning nek mencintai Habib ora karena Habib kudu dzurriyyah Nabi wis ngono kuwi. Dzurriyyah Nabi iki keluarga Wali Songo. Nah kuwi dzurriyyah Nabi. Nah Habib-habib wae semula nak ngaji ngawur. Jan ngawur tenan. Bacot terdoktrin ke zaman biyen kok ya. Itu bolone upah tenang. Ngantek seandainya saya tidak malu sama Allah, sungguh neraka akan aku padamkan. Wah, ora serem. Apa ya iso? Neraka arep dilerem molat-molate kok. Bar ngono iki keslamet uduk iki, wong nyok iki lha. Mbaya dipadamke. Udut ora iso madamke kok madamke neraka. Wah. Gagel jenengan. Lucu meneh Habib
Fulan bin Mudhar. Habib Fulan bin Mudhar itu apal 70.000 hadis. Nah, ya serem to nih. Di Fulan bin Mudhar pokoknya jenenge wi rasa tak omongno. Niku apal 70.000 hadis. Kamangka hadis sing ana ming 1000. Hadis sing 6000 mbuh kuwi. Ngomong waton. Ketok bangane goblok lho tak pikir-pikir. Lah hadis iki piro? Hadis e ora ana 70.000 kok. Hadis iki mengkur 10.000. Lah kok iki apal 70.000 jajal. Sing 70.000 apa kuwi? Mula le khurafat ki nekat tenan, yakin nekat tenan. Lain doktrin mencintai satu Habib yang bodoh lebih utama daripada mencintai 60 ulama. Wis kenyataan sing ana ora ana Habib mulang alibata. Kenyataan sing ana ora ana Habib mulang kitab Kasifatun Najah sing ten iku fikih salat. Ora ana paling mentok ngejake selawatan. Teko biyen ditekake nek nang sejarah ditekake Belanda biyen kolonial Belanda sing nganggo Habib titik-titik Yahya dinggo ngelerem amukane para ulama-ulama le melawan Belanda niki ning sejarah. Dadi sing nekake malah kolonial Belanda. Terus kon ngaku turunane Nabi karena ulama Nusantara kok anggere muni ngono kuwi wis lerem anteng rawani melawan. Wong dipaham nek turunan Nabi kudu dimulyake. Mula sing kapusan cotha seprene Pangeran Diponegoro. Iki dihapusi karo Habib niku sing jenenge Yahya niku. Akhirnya dicekel guang neng Makassar ngantek sedo di kubur ten Makassar. Kuwi cetha sejarah jenengan yo ngerti Pangeran Diponegoro. Pangeran Diponegoro iki malah keri-keri gandeng warga masyarakat ngagungke Pangeran Diponegoro. Habib ngakoni lemune kuwi turunane kabeh. Wah, saya ndagel kok dubeng-ubengke. Ya arep membelokkan sejarah sih. Pangeran Diponegoro wong putrane Sultan Hamengkubuwana ketelu, putune Sultan Hamengkubuwana keloro sih. Murite Mbah Hasan Besari Ponorogo sih kok. Nek njenengan maca sejarah iki pamane ngaturke emosi ngono kuwi. Mula jan pembelokan sejarah, pembelokan ajaran wis ngeri banget. Nek jenengan paham, nek sing ora ngerti ya seprene sing munduk-munduk wae ya. Nembung apa-apa kaki. Kabeh iki pangger muni nembung bantuan, dinggo mulyake Sayyidina Rasul wujude pengajian datuke kono, gek datuke kono ki putune Rasul ngono kuwi wangun lek ngubung-ubungke kae. Gek engko nek ra dikai nesu, kamu ya ora tau dikiprah apa-apa. Mbasan Kiai Nusantara ndak dina mulang gini ya ora tau kek ya apa-apa. Wis ora mutu wae. Sakarepmu sing jelas Habib iki dudu turunane Nabi, dadi ora wajib mencintai. Nek ngrungokke nek pas ngisi pengajian ngrungokke nek ra provokasi, nek nafsiri Quran hadis, ning nek kelakuane ra apik ya ora usah diikuti. Karena dudu turunane Nabi sing paling kita paham, kita tanamkan ki dudu turunane Nabi. Tes DNA karo kitab nasab karo manuskrip wis diterangke karo Kiai Imaduddin. Wa qara'a maca sapa Hafsun Hafiz an Asim.
Nuhi binuni mabnian al fangili mabni lil fangil hati nuhia nek mabni fangil wal bakun maca sapa ulama bakun bil ya'i kelawan ya lil mabnian lil maf'ul mabni maf'ul hati yuha nek nganggo ya yuha diwahyoke utawa diparingi wahyu nek nuhia mabni fangil maringi wahyu sapa ingsun nek yuha diparingi wahyu sapa rasul itu to ya ming mbangane anu nggo ngenteki wektu kok iki arep ora dong kae nek ngene iki ra oleh barokah ngaji ngono lho arep ora dong nek ngrungokke ya dosane gugur e. Dosane gogrok jenengan kuwi aman. Mula kudu ngrungokke lho dosane mplek-mplekan jenengan iki dilongi. Dilongi. Wong niki iki sipate ngaji netepi fardune Allah Subhanahu wa taala. Kayak nyatane ya siji hadis kuwi isine apik banget. Dadi arep kita niku netep ya aja sok gaya. Misalkan netep nang kene kok terus gaya ya aja. Nek ana kebenaran ditampa ora kok gemang nampa kuwatir ndak engko nyaingi aku, ndak wong-wong luwih ngurmati kono mbangane aku, ndak wong-wong luwih mulyake kono mbangane aku kan akeh sing do wedi kesaingan. Oke sing do wedi kungkulan. Kayak kamangka ana indikasi sing nyaingi sing ngungkul iki kudu asli kono. Makane piye carane dadi cekal-cekal, piye carane supaya dheke ra sempat munggah. Oke, watak-watak ngono ki akeh banget. Kayak dheke dhewe sing ora patek jodoh niku jane nek nggon keilmuan, jane nek nggon kualitas SDM blas ora. Pinter ya ora, kualitas ya ora. Ning nek ana wong liya arep munggahi rada disengiti, terus engko piye carane? Misalkan nek nggon gang ngaji, ana wong liya teka ning kono ning kampung kono ngenengke ngaji, misalkan lapangan apa mingguan kok apik sing do ngaji saya melu oke. Sing do teka, sing do melu saya oke. Gek dhek iki ya mung ra iso ngaji. Gampangane dhek takmir utawa ya ora takmir ning kaum. Ya men penak le mahami kok. Sing pendak dina ngejak jamaah warga masyarakat karang ya kaum ngejake tahlilan kok ya kaum iki jago tahlil sih. Tahlilan. Lah iki kok ndilalae ana wong jaba pinter kualitas ngisi ngaji. Iki karo sing asli kono sing takmir sing kaum niku piye carane men dheke leren le ngaji karena kok ndak nyaingi aku. Wes piye carane ngantek akhirnya saya wae ora usah dienengke ngaji rutin lah, pemborosan sih. Boros ngaji rutin. Karo wong wedok-wedok sing do teka iki nek mulih kewengan tekane omah mare do padu karo sing lanang. Alasane werna-werna. Ya akhirnya ngaji lapanan apa ngaji rutin kuwi dilereni. Dheke seneng wong terus ra ana saingane kok. Lah nek ra padha karo neteki utawa mbuntoni warga masyarakat menuju nenggon arah apik menuju nenggon kepinteran. Donge warga niku nek gelem ngaji cetha apik tambah pinter ning karena dia bubarkan dia sing netek-neteki niku tanggungan dosane tekan akhirat abot nek arep saiki berhasil ora dungkuli kae ning abot. Iku kudu kaum-kaum sing ngaji kene.
Aku mau muni kaum ki ming upamane ngono lho iki. Du kaum ki nek kaum kene iku jan nyenengke wae. Nyenengke. Wes niki rak yo gampangane do ngono kuwi. Opeh ning kampung-kampung sing Java ngono akeh tenan. Tenan wis man bada Java wis setho. Wedi ndak kungkulan, wedi ndak kesaingan. Mula len jegal-jegal wangun kae. Pokoke nek ngene iki pengajian aja ngundang kae, ngono kok banget kok. Wedi ndak kesaingan. Wedi ndak masyarakate engko seneng terus do ambyuk melu ngaji dheke. Ngono nek nggon gang ngaji. Seniki. Ngati-ati tenan nek niki. Muga-muga kita sami diparingi jembaring ati, jembaring kesadaran, terus diparingi ati sing lembah manah handap asor, saged istiqomah anggen kita sami ngumawula marang Allah kanthi ati sing ikhlas niku negake keberkahan karahmatan saking donya niki dugi akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.